nesu. Ning nek nggih mangsa ngelak wanci njaluk mati sing durung dikersake Gusti niki mangke ndak dununge mati menasaran. Mongko yen saged mati niku nggih mati sing sampurna. Mati utama niku pati ning perjurit belani nusa bangsa lan negara, gugur wonten palagan dadi pengawak kusumaning bangsa. Mati nalongso patine wong lara luput tinamba, ragane rusak sukmane ucul, mboten beda manuk. Manuk nika yen kurungane rusak manuke mabur bali teng asale. Mati nesta, mati sing durung dikersake Gusti. Sukmanipun ucul mongko wadake mpun dipetak teng bumi. Lawangi swarga dereng dibuka. Sukma niki ajeng manggen teng pundi kula tak miterang. Sukma ajeng balik teng raga, ragane mpun bosok, ragane mpun dipendhem teng lemah. Mumbul goleki lawang swarga dereng tinar buka. Lakune Sukma niki menasaran manggen teng kayu, manggen wonten watu. Lah nggih nek konangan karo anak putu sing iso nyampurnake. Lah nek mboten coba mongko hitungane ora ngitung sasi, taun, windu, abad. Selawase urip nggih manggon teng mriku, teng ngisor wit gedhe, cedhak kayu gedhe dianggep swarga minulya. Mongko niku alam pengrantunan. Lah niki Gus niki. Yen saged pungkasanipun mati niku mati sampurna. Wong mati sing pun weruh kalih dalaning pati ora kleru mboten kesasar. Sing digaya teng pundi manjing wangsul wonten kawitaning gesang. Carane kepiye Kakang Semar? Mergo aku kepengin bela pati anakku lanang Irawan. Caranipun panjenengan kagungan pusaka Kiai Sarutama. Iya bener Kakang Semar. Kiai Sarutama cinanelaken kekendheng dipun kanteni mantram sakti, dipun kanteni japa mantra. Nyuwun dhateng panguwasaning Yang Widiwasa. Merga Kiai Sarutama niku pusaka ning kaya ngerti karo sing kagungan. Lah mbok sampean batin napa pusaka niki tanggap ing sasmita mangcobi. Lakuning jemparing Kiai Sarutama kon goleki titah kewan utawa buta sing mateni anakmu nggih niki Ndara Irawan. Yen ngono bakal tak coba Kiai. Nyangunging gadhong malengkung Hyang Arjuna nyandak punang jemparing wujude Kyai Sarutama. Sintanelaken kekendheng bedhange murup sak obor gedhene gumerit swarane. Sinartan mantram sakti nyuwun marang panguwasaning Bathara. Tanggap ing sasmita kaya ngerti marang ingkang kagungan. Cumlarating Catmaga nempuh Mega Malang. Nempuh Mega Malang sumusuping Hima Himantaka nedya ngoyak dunungipun Ditya Kala Srenggi. Kang rasa sumbar lindu bumi gonjing gumaludo guntur ketuk umop kang jala nidi lakuning Ditya Kala Srenggi ingkang tansah kekemul mendung kalingan mega manjing wonten ing ngakasa
mangkono lakuning jemparing Kyai Sarutama bawaning pusaka paringaning dewa sumusuping hima himantaka tanggap ing sasmita nempuh dadane Ditya Kala Srenggi tembus prateng malikat aku tah ludira jemubruk ing Bantala Sirna Margalayu. Adalah lah niki jawabane niki ajeng pirsa napa mboten iki sapa Kakang Semar? Ratu Buta namine Kala Srenggi. Kala Srenggi niku atmajane Jata Gimbal. Jata Gimbal niku ratu ngguwa barung duwe adi jenenge Jata Gini. Rikala semanten Jata Gini niku kedanan kalih Ndara Janaka, Jata Gimbal kedanan kalih putri. Lah rikala semanten sami-sami memba wujud. Sami-sami memba wujud Jata Gimbal memba Ndara Janaka, Jata Gini memba garwamu Dewi Sembadra. Ketemu teng tengah alas, ruket-ruketan andun katresnan. Mboten ngerti niku jebulane Kakang Adi. Jata Gimbal Jata Gini ngandhut jabang bayi bareng lair nggih niki menungsane niki wujude buta Kala Srenggi. Yen ngono Niki sing mateni putramu Ndara Irawan. ora patut banget. Sedyane niki ajeng ngupaya Ndara Janaka males ngudi tuwuh patine Sudarma. Ning mbok bilih putramu Ndara Irawan dipun westani Ndara Janaka. Yen ngono Kakang Semar Badranaya nutukake laku. Mulatmara Sang Arjuna esmunira kamanungsan kasrapan tingkang mungsuh liring dikamantyan lana kungas. Tobat amit-amit jabang bayi Raden panjenengan sapa kana bocah nom-noman wujude bagus? Pamadyaning Pandhawa Satra Madukara aku Harjuna ya Janaka. Aku mban layar mega ya mban sepet madu. Kekasate sinuwun Prabu Kala Srenggi. Ngadang tengah dalan. Sekawit aku arep goleki sing nyedani Ratu Gustiku sapa. Aku arep bela pati. Ning bareng ketemu karo Raden Janaka tak wurungke ora sida bela pati. Ning malah sedyane ngatiku, aku kepengin banget suwita karo panjenengan Raden. Aku kepengin ladi. Karep ngunjuk apa mengko tak golek unjukan. Arep jar apa tak golekke daging. Tobat. Raden Janaka. Aku kepengin suwita pasrah jiwa raga. Kepengin dadi garwane Raden Janaka. Ora ketang diwayuh aku ya trima. Dadekke bojo simenan aku ya gelem. Raden. Aku kepengin banget njaluk wijine Raden Janaka. Piyayi sing baguse uleng-ulengan piyayi sing kondang saindenging jagat raya. Aku njaluk wijimu Raden. Nyo Tampanana. Waduh mati. Mati.
Waduh, cungkir. Aduh. Ngopo gong? Aduh kalah dhisik, Truk. Mau upama awak dhewe dhisik ile mlaku sadurunge Ndara Janaka tekan kene, buta iki ra kelakon mati. Mangkapake buta nika, Gus. Tak suduk nganggo wangkingan. Perkarane Kepengin suwita. Kepengin dipek bojo. Sampeyan gelem napa mboten? Aku gila mergo aku satriya. Jane wae ora ngendika. Buta tak tampa ning mergo aku duwe wakil, mengko sing nglakoni wakilku wae. Terus kowe milih ora aku ora kowe, wakile Bapak Semar ngono. Masa awake dhewe nom kok mungsuh tandingi karo wong nini-nini. Ayo aja iki ra kudune tandingi Semar. Kowe aja ngawur Bagong. Eman-eman lho, Truk. Mongko rambute brentik. Wah, mau nek lenggah ki tajem banget polatane. Suara lembeker-beker gones. Buta tuwa ning lenjeh banget iki. Aja kesen cemplungke Blumbang, Gong. Waduh. Cirine serat ibaran Dasanta kataweng hima ing ujung ancala kayatan antuk soroting yang pratangga pati peteng didit lelimengan pindha bangun kasaputing lebu sesekaran samya gogrog gegodhongan samya alum nadyan to dereng wancine balumbang asatoyane wadhere kumambang sirna banyu mili dadi mandheg kaperbawan Jokita ninggalih ngulanjare Prabu Pandhu Dewanata ingkang wangi Dewi Kunthi Nalibrata ya Dewi Prita ingkang rikala semana nyaketi Bengawan Suwilu Gangga kemutan lampandu ing uni rikala lairipun punang jabang bayi Raden Basukarna ya Raden Suryatmaja kakenteraken wonten Bengawan Suwilu Gangga kaya tanggap ing sasmita pratanipun Prabu Karna ya Raden Suryatmaja. Anakku Ger Karna, anakku Ger Basukarna, sampun lenggah, kula terunggah. Wadananira layung
kumal ku jemrah nyo maratani ora ngira babar pisan aku bisa pinanggi kelawan yogaku kulup Basukarna ya Suryatmaja. Apa sebabipun ibu aku kepengin ngrangkul kok dipambengi. Aku kepengin ngrangkul kok ora dikeparengke. Anakku nggih Suryatmaja ya Basukarna. Luputku apa nggih? Nyuwun pangapunten Kanjeng Ratu. Menawi paduka kok badhe ngrangkul kula pun Suryatmaja utawi Karna menika klentu. Sing kleru nggon ngendi tuduhna. Kowe iku anakku, kowe iku yogaku. Menawi kula estu dipun anggep yoganipun Kanjeng Ratu Kunthi Nalibrata. Mesinipun sing jeneng anak wiwit lair dipun gulawentah, dipun gendhong, dipun upakara, dipun pinteraken sumandhi kaliyan Rama lan Ibu. Nanging menawi gesang kula menika pinanggih kuciwa. Gesangipun Suryatmaja ingkang gulawentah menika dadi Kanjeng Ratu Kunthi. Nanging ingkang gulawentah menika Bapa Adirata lan Biyung Nada ing Petha Perlaya. Pramila yen paduka Kanjeng Ratu kok badhe ngrangkul dipun anggep yen kula yoganipun paduka Kanjeng Ratu menika klentu. Anakku nggih Basukarna. Kowe aja ngucap kaya mengkono. Sira iku anakku yo nggih kowe yogaku. Nyuwun pangapunten. Menapa estu Kanjeng Ratu ngangkeni yen Karna utawi Suryatmaja menika kula yoganipun Kanjeng Ibu. Aku ingkang nglarake ponang jabang bayi. Nadyan tonggon mulai redu ing nguni micil saka talinganipun ibu. Mula kowe tak wene pusaka asma Suryatmaja ya Raden Karna. Kanjeng Ratu. Menawi kula dipun anggep putranipun Kanjeng Ratu Kunthi Nalibrata, mesinipun Karna menika mboten pisah. Mesinipun kula menika mboten pisah kalian Kanjeng Ratu Kunthi Nalibrata. Pancene bener mengkono, kudune aku lan kowe ora pisah, nanging sing misahke kodrat lan lakon. Sing misahke lakon menika sing gawe ya sing nglakoni. Sing gawe niku ya sing nglakoni. Kanjeng Ratu Kunthi Nalibrata. Nanging menapa sebabipun? Karna Suryatmaja kuling kedah nyangga. Kuling kedah nyangga papa cintrakanipun Kanjeng Ibu. Duh, Hyang Agung, Hyang Agung. Pangaras kula gesangipun Karna sampun boten wonten ginanipun malih. Kanjeng Ratu Kunthi Nalibrata. Nadyan dikaya ngapa? Kowe kuwi anakku. Aja nyentulane tembungipun ibu. Sejatine aku ora tega, aku ora mentala. Nanging kodrat lan lakone kowe kudu pisah kelawan pun ibu. Nadyan kula kedah pisah. Nanging dereng mancinipun. Dereng mancinipun awit kula maksud jejabang ingkang dereng saged rumangkang kok dipun kendhangaken wonten Bengawan Suwilu Gangga. Anakku nggih. Kowe aja maidu kelawan pun ibu mergo kowe ora ngerti kahanan sing tak sandhang. Kajaba saka iku Yunggir Karna. Muktine anak, mulyane anak kuwi ora kumudu sumandhing kelawan Rama lan Ibu. Nyatane wong sing duwe anak diuja kesenengane dialembono. Tekan dodo bareng dewasa, murtut saka gendhongan luput saka kudangan. Ning anak sing ora bareng karo wong tuwa pisah kelawan sudarma. Nganggo dalan kuwi kena kanggo dadi pangasah pangungkaling jiwa ingkang lareke bisa nyengkake tumekaning kanugrahan Nggih Basukarna. Oh. Oh